Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudaya amma ba'd. Fa inna asdaqal hadith kitabullah wa khairal hadi hadi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin ya mujibas sa'ilin. Kaifa hale kepriye yusriku bisa mencorong apa qalbun ati suwarul akwan kang utawi gambare piro-piro makhluk iku muntabi'atun kacetak utawi kantil fi mir'atihi ing dalem pengilone qalbun. Maka berkata musannif perwasira setuhune mikir-mikir iku ingkang sinejo utawi nyepi iku lantarane tafakur lan kang nulungi maring tafakur. Ini membahas masalah tafakur, bahwa dengan kita uzlah sehingga kita bisa masuk ke medan pemikiran, keluasnya pemikiran. Jadi kita menyepi uzlah hanyalah perantaraan. Yang dituju bukan menyepinya, tapi yang dituju adalah kita mau berpikir. Nyepi otak turu bisa. Jadi uzlah itu bukan tujuan, tetapi yang jadi tujuan adalah apa? Tafakurnya itu. Sebab la ibadah kat tafakur, tidak ada ibadah yang seperti tafakur. Bukan yang dewe sholat Allahu Akbar, kemudian ruhaniyai yo sholat, niat ingsun sholat fardu maghrib, tapi pikirannya nang kebun. Berarti dewe niku kita itu sholatnya menghadap Allah apa menghadap kebun? Paham kan? Zahirnya Allahu Akbar, batinnya Allahu Akbar, pikirannya menghitung giro. Berarti kita ini sholat apa menghitung giro? Paham kan? Ruhaniyah niku makane para aulia niki nek wis pikirane jalan, atine wis Allah tok, sehingga swara njaba ilang, sing krungu swara Allah tok nang jero atimu niku begitu ngrentek nang Irak ya tekan Irak temenan. Banyak para aulia yang begitu, katoke njego kaya Mbah Khalil Bangkalan ternyata wis nulungi wong kelelep. Ora weruh kapan lungone. Itu karena kecepatan nek cara ilmu Einstein apa kecepatan iki rumusnya iki kae sama dengan d per volt atau T sama dengan D per V. Logikanya bagaimana? Logikanya ketika misalnya si Lukman ring ruang belakang ring tinen ke belakang sebentar, Habib Ibrahim sik nang kene. Kemudian saya di sini azan subuh, kemudian saya sholat. Habib Ibrahim itu aku sholat meroh kan? Lukman meroh apa ora? Ketika Lukman bali aku sih butuh jigo. Lalu Lukman
kondo karo wong-wong piye to pikir ora tau salat wong aku nang kono suwengi yo njikuk terus. Paham maksudnya nggih? Logikanya seperti itu. Wong loro tapi peningale apa? Berbeda. Kuwi mukana no Yasin bin Isa Al-Fadani duduk tenang. Ternyata wis tekan apa? Tilik pengungsi nang Kuwait nggih. Tuan Guru Zaini Abdul Ghani jika kowe iki jebuna nesang nulungi pengungsi nang Palestina ngai duit 700 juta. Imame Masjid Palestina mlebu nang YouTube diwe wong Indonesia. Wong Indonesia paling perhatian karo pengungsi Palestina. Kowe mau nalar priye? Ketika khusyuk Allah mikir ke Palestina, kowe tekan Palestina. Paham nggih? Walakum tashtahi anfusukum. Apa sih mau kerentake ning ndi atine kan sepi nggih. Makanya ketika sampean sholat Allahu Akbar itu aslinya secara lahiriah disuruh menghadap kemana? Coba ente tangi bim sholat madhep kiblat jare kiblat Ka'bah itu. Coba ente madhep mrono. Di Ka'bah madhep apa ente bim? Berarti urung sholat wong madhep tembok. Paham nggih? Ente coba karena saya ngetek man kene salat madhep kiblat endi rene meneh. Ono wis ora madhep ngomong iki. Berarti ku madhep apa? Kamera apa ora? Padahal perintah Quran fawalli wajhaka. Nek sampean pikirane wis dadi ruhaniye wis dadi setiap sampean sholat niku asline rohaninya buka weruh Ka'bah. Nek ra iso ya kudune kowe ora buta Ka'bah dihadapke nang ngarepmu. Berarti kowe sholat menghadap ke Ka'bah. Paham nggih? Ini sampean sholat niku asline secara rohaninya fali abdu rabb hadzal bait. Sembahlah Tuhannya Ka'bah, bukan menyembah Ka'bah nggih. Jadi Ka'bah niku rohaninya bisa marani wong siji-siji. Bukan guru Dewi Syekh Abdul Khaliq Ghajdawani makome nang Ghajdawan daerah Bukhara ketika Ka'bah moro ulung Ka'bah lawangmu ditinggal menggo bukti nek pancen sampean teko nang ngarepku gurune dhewe ono sing nyentrik kok siji sehingga nek sampean ziarah ring makam Syekh Abdul Khaliq Ghajdawani niku ono kerangka pintu Ka'bah sing pada tau abad 6 Hijriah atau berapa Hijriah tahu wilang sepenuh disandeke nang ngomahe sapa Syekh Abdul Khaliq Ghajdawani nek salat ke Ka'bah niku bukan ana kulqut bin yatufu bil bait. Setiap wali kutub niki bertawaf menawafi Ka'bah kecuali aku, kata Syekh Abdul Qadir, Ka'bah lah yang mengitariku. Kira paham meneh kok kowe nggih. Niku sampean sholat bahwa liwat jaga syatral Masjidil Haram, secara wajah sampean kon madhep ring Masjidil Haram, tapi ketika pikirane sampean niku sik bayangke laut ya berarti sampean ki ngadep ring laut. Berarti sholat niku kan hanya sarana mek sampean berpikir. Paham nggih? Walaupun kabeh niku ujung-ujungnya sampean mikir nopo mati besok sampean sing terakhir dinilai sing dipikir mati sing dipikir si anak bojo ya wis akhirnya metune dalam keadaan mamang ghalabatis syak dudu si sholat apa si zakat apa si poso apa si maca Quran apa yang ia pikirkan. Maka uzlah, ketika diri uzlah ini hanya perantaraan, al-uzlah ini hanya wasilah, yang menjadi tujuan adalah agar kita berpikir. Karena ketika dalam sepi, pikiran kita semakin luas. Yadkhulu biha maidana fikratin. Ketika kita sepi, pemikiran semakin luas. Ketika kita kumpul rame-rame, pemikiran semakin menyempit. Paham?
Jadi pengen pikiran luas, ya sering menyepi, merenungi. Memang bertarung dengan sepi, angel ya. Cari ini Syekh Jalaluddin Rumi, kesunyian adalah kunci. Kesunyian hanya kunci tok. Tujuannya sabar masuk nang medan pemikiran. Bukannya para nabi ini mesti dikongkon menyepi. Nek wong wis rame-rame pikirane ilang. Profesor kok ilang. Demo ana sing balangke watu siji kiai Ustadz Habib profesor melu padak-padakan watu bocah cilik. Paham nggih? Tapi nek kowe dhewean pikiran semakin luas. Nek ngopo kok para nabi para wali niku do nampa wahyu nampa ilham di tempat-tempat sepi, itu karena seperti itu. Ketika dalam sepi kita masuk ke medan pemikiran. Ini pingin pikirannya luas ya sering uzlah nyepi. Paham nggih? Niku wong-wong sing ora duwe guru mursyid, suluk nganggo awake dhewe. Tapi nek murid-murid sing wis melu tarekah ya ora kena uzlah nek ora direstui gurune. Utawa tidak boleh uzlah kecuali atas perintah gurunya. Karena guru wis ngerti, ya ki wong wis wayahe uzlah. Oh ki wong urung kuat, ora temu wong 2 jam pikirane ra genah apa rasane. Paham? Jadi kemarin kata Syekh Ahmad bin Athaillah Sakandari, "Ma naf'al qalba syai'un mithlu uzlah yadkhulu biha maidana fikratin." Tidak ada yang bermanfaat terhadap hati yang menyerupai dengan menyepi. Masuk seorang murid itu dalam kesepian ke medan pemikiran. Paham nggih? Jadi tujuannya bukan menyepinya, tapi tujuannya agar kita apa? Mikir. Bukannya tafakkaru sa'atin khairun min ibadati sab'ina sana. Berpikir sesaat lebih mulia daripada ibadah 70 tahun. Ibadah 70 tahun tapi ora mikir. Kowe HP kowe mikir. Semenit nggih. Karena pikiran semenit kowe. Kalau logikane pri sampean ngibadah 70 tahun. Donge Pak mati sing dipikir ya Allah tidak ada. Allah kira ono tak jaluki sehat bi aku tambah nemen. Tak jaluki sugih aku tambah melarat. Ki wayah iki ambekanku cekak-cekik kok nyong Allah ya. Orang efek raka iki tambah sesek. Allah kira ono. Lah kok kedarung mati. Ya kuwi matine al mautu bi ghairil iman. Matine ora nggo iman. Nauzubillah min sirna ibadahe 70 tahun. Masih yo sampean maksiat 70 tahun nggih. Ketika Pak mati sedekap ya Allah, aku ki dosane akeh. Tapi aku ki duwe guru wong solihin. Sampai nek ana butuhanku dhewe tak kalahke. Tak dhisikke guruku sing solihin kuwi. Maka dengan kecintaanku kepada para solihin kuwi nyong mati ya mene ridho Gusti, sing penting aku di ngapura dikumpulke karo para kekasih jenengan. Wis madhep karo Gusti Allah, ruwe metu ya al mautu alal iman. Maut bi husnil khotimah. Niku sing dipikir terakhir. Paham nggih? Ibadahmu kan ono sampai tafakkur khairun min ibadati sab'i mi'ati sanah nek perlu. Tafakkur sesaat itu lebih mulia daripada ibadah 700 tahun. Ini saya mak pikir apa? Itu zikir la ilaha illallah lesane, atine Allah, pikirane hitung duit ya sampean ki berarti sing ngitung apa? Paham nggih? Ane wali-wali ketika Allah pikir kayak misalnya kaya guru sekumpul
Mursyid martapuran jiko mulang Jebuna jare nembe ngei duit wong Imam Masjidil Aqsa 700 juta. Paham ya? Niku sebuah contoh saja. Beleh kaya nyong imame salah satu takmire Masjidil Aqsa teko mrene njaluk duit. Dene kono sing mara nggih nang apa kekurangan duit. Nek dadi wali iki mumet ora? Hah? 700 juta ya ketukoke Alpat nggih. Diwekeke karo Palestina iki imam didum-dumke karo para wal masakin pengungsian. Sampeyan tak mikir awake dhewe wis apa? Kapan lungone, kapan pergine lho, kecepatan cahaya rohani itu niku karomah. Paham nggih? Nah, apa para aulia anu sing logikane gampang kaya mau siji hanya beda ruang dan waktu. Retine Luqman aku sih butuh jika ora sholat subuh, tapi Ibrahim meroh aku sholat apa subuh. Goro-gorone Luqman waya nyong sholat enen metuan kaya ngoten. Ketika Luqman jika weruh aku sih butuh jika kerumungan karo Bibi Ibrahim ora. Cuman itu rekamannya diper apa cepat nggih. Kaya Ba'dul Masyayikh katoen jika anteng Jebuna wis tuku panggang ayam nang India nggih. Terus pokoke dolai temenan kene tawe panggang ayam nembe nyong tuku nang India. Orang India ning kapan mau jika anteng kok kuwi. Niku kekuatan pikiran. Sawabikul himam, fokus kekuatan apa pikiran. Kaya Asif Al-Barkhiyah begitu bayangke apa kuwi arane singgasana Ratu Bilqis langsung wis nang ngarepe. Iku nang ilmu psikologi arane psikokinesis nggih, kekuatan apa lahir dari orang yang istiqomah ahli thariqah ya kuwi karomah. Lahir di wong ahli maksiat ya kuwi arane istijrat. Paham nggih? Jadi wong non muslim ono sing bisa kopi krana kekuatan pikiran kaya biksu Singapura sing mlebu Islam Sri Elang ngene wis mikir ke salju nang Himalaya, kayu ditumpuk mubeng di wei lengo dobong ya ora mempan, malah katisen dekne. Ora Nabi Ibrahim tok aku bisa. Walaupun akhirnya untuk hidayah mlebu Islam gitu piye sejaman ajar ilmu. Pokoke nggih sampeyan aja tiru ngokobong temenan. Pikirane sik burunya urung iso apa? Urung iso fokus. Nah Al-Qur'an ono berarti kan bisa diteorikan. Ternyata saiki ono teori psikokinesis kuwi nggih. Kekuatan pikiran. Wong dhewe pingine kopi tapi donge Allah pikirane nang kebun. Di secara lahiriah sampean iki nang ngarepe Allah nang secara batiniah sampean iki nang ngarepe Allah nang kebun. Niku pikiran. Ben wis salat pikirke Ka'bah iki nang ngarepmu. Nek wis khos temenan kaya murid Syekh Jalaluddin Rumi. Aja ditiru nggih, semua murid semua nang langgar wong salat madhep ngula nek cara Indonesia. Lah kok Syekh Jalaluddin Rumi teko kewi malah madhep ngetan. Lah murid sing siji dia tiru lalu makmum bayah ternyata malah sing weruh Ka'bah nang ngarepe Syekh Jalaluddin Rumi. Khodame Sunan Ampel murid tiarane Sunan Bolong. Ditakoni iki pengimaman ku selempeng kiblat apa urung? Nah, Mbah Saleh niku gelar lainnya Sunan apa? Sunan Bolong. Pengimamane dibolongi kan ono zaman biyen nek pengimaman ngarepe bolong nggih. Kuwi biyen nggo nginjen Ka'bah. Jarene Sunan Bolong Kanjeng Sunan padahal kan kuwi murite niki pun kula niki masjid iki wis didandani selempeng Ka'bah la isone ngerti prih leh saleh. Ane iku ditingali mawon ten bolongan didelok lambu sing pentol gurune apa murite nggih. Dulu kan padahal Sunan Ampel kan gurune tapi takok. Akhirnya wong ngampel dundang santri-santri liya ki dodolok ki pinuro kabeh ora. Asline setiap kowe salat ya fal ya'budu rabb hadzal bait kowe kudu menghadirkan Ka'bah. Kaya-kaya nang apa ngarep.
sehingga pikiranmu fokus keserobitoh irtibatul qulub karena anut perintah Allah fawalli wajhaka lah kok malah ngluyur-ngluyur ring kebone tanggane paham nggih kok malah ngluyur-ngluyur ring ngomahe koncone Allahu Akbar wae bujune sebelangku ayu temen kan nang kamar si opo kon fal ya'budu rabb hadzal berarti pikiranmu salat ini hanya wasilah supaya kowe pikirane fokus jalan bukan tafakur andekan untuk tak tambah itu tafakur semenit luwih mulia daripada ibadah sejuta apa tahun ketika menit-menit engkau meninggal dunia robito karo gurumu nggih robito guru meremes Allah manceleng nggih insyaallah min ahlil jannah ibadah sejuta tahun donge mati sih menyimpan kebencian karo tonggone dilalah tonggone iki apal Quran utawa menyimpan dendam kebencian karo koncone dilalah koncone iki dzuriyae Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhsyaru ma'al yahudi wan nasara ketika detik-detik kematian hatimu buru-buru mati ini yang disantet Ibrahim nggih ora ana Habib kowe setan nggih nyantet nyong darung mati kowe digiring nang golongane Yahudi karo apa Nasra detik-detik menit kematian mongko memikirkan wong benci karo wong biasa pira itu nggih bencine wonten ati nek lesan unek-unekan gasak-gasakan niku wis biasa sing penting aja lebuke apa ibadah juta tahun kanggo napa mboten soma wa qama bainar rukni wal maqam walaupun gaweane poso ibadah nang ngarep Ka'bah nggih ketika mati atine sik mikirke sebuah kebencian mati dalam apa kebencian ya sirna kabeh apa ibadah maka mikir niku sing apik-apik terutama donge sakaratil maut nggih pikiran paling apik ya Allah nggih tahu ora sampean ngrasake zikir Allah pikirane zikir Allah nanti suara musik wis ora krungu suara gemercik air wis ora krungu sing krungu suara atimu dhewe wis pak kelas berarti nek kowe nggih kan suara hati itu bisa didengarkan apa mboten? Siapa yang bisa mendengarkan dirinya? Nah, nangun rame suara hati terdengar lirih. Dalam sepi suara hati terdengar keras, terdengar seru nggih, terdengar lantang nggih. Makanya jarang orang kuat menghadapi dirinya sendiri. Wong kuat ngadepi wong liya biasa. Tapi kuat ngadepi awake dhewe itu jarang. Nyatane nek sepi langsung buka HP. Begitu sepi sudah pusing ngundang kanca utawa WA si melek ora le. Memang berat. Paling berat niku ngadepi awake dhewe. Percaya iso dhewe. Nek kowe wis pecinta Allah, yang kau akan mencintai kesendirian. Karena dalam kesendirian yang ada hanya engkau dan Allah. Maka kata Imam Haddad, engkau mengaku cinta kepada Allah, tetapi engkau tidak punya waktu untuk berduaan dengan Allah. Berarti cintamu ini palsu nggih. Palsu Pak ora sing penting cinta nggih. Omongane wong kalah. Sopo ngerti karena sifat Rahman Rahim Allah, dia menerima kepalsuan cinta kita nggih, walaupun apa palsu bohong. Ini sebuah pemahaman. Jadi nek kowe salat ya kowe robito ngadirke Ka'bah pikirane, atine robito. Jadi ora rindu-rindine iso pikiranmu mlayune ring Masjidil Haram. Asline rohaniyahmu niki ketika sholat pandangannya tembus temenan ring Masjidil Haram asline, cuman karena yang kita yang tuli mata hatinya nggih
Karena atine nang apa? Lha kuwi jarene hikam. Kaifa yusyriku qalbun suwarul aqwan muntabi'atun fi mir'atih. Tegese mbok kaya apa le bisa padhang ati ing hale rerupan kang liyane Allah iku kanthil ing dalem kacane ati. Bagaimana hati bisa terang benderang? Kaifa, bagaimana? Yusriku qalbun. Yusriku mencorong bahasa Indonesianya apa? Hah? Bagaimana hati bisa terang benderang ya? Suarul akwan, gambar-gambar makhluk muntabi'atun fi mir'atih, masih menempel di kaca cermin hati. Bagaimana engkau bisa mengerti, melihat sesuatu di balik cermin? Wong cerminmu isine stiker dok. Fotone anak, fotone mantan kekasih, bayangan-bayangan masa lalu yang suram nggih. Hah? Burung diresiki, sing iso ngresiki apa siji tok. Ala bidzikrillah tatmainnul, zikir Allah tok. Liyane ra bisa, duit ra iso ngresiki. Bukan asline kelase sampeyan nggih, cuman zaman saiki cok difitnah zikir lirih niku urung kelase sampeyan asline. Mung krana apike guru-guru saiki zikir lirih. Asline zikir la ilaha illallah kudu nang ruang kedap suara kaya Syekh Duraman Meranggen zikir serune pon. Sampeyan Pak Bobol hijab utawa Pak ngantem tembok nganteme kaya tok pecah ora. Ya kudune kenceng. Ini la ilaha illallah asline kok. Tapi ngudeki apa tanggane kecuali nang dhuwur kebon kok nang dhuwur gunung sepi lho. Nggo surete apa hijab, nggo ngresiki kotoran-kotoran ati, nggo cuci darah nggih. Dalam dikir kok kuwi piye? Di illallah dipukul ke tenan dudu ati los-los la ilaha illallah. Ya ora padang-padang. Hah? Paham nggih? Asline cuman yo muga-muga entuk rahmate Allah. Amin. Undare sing ditikke padang ati iki zikir kenceng nggih. Padahal sing ditikke yo peparinge Allah. Asline nek murid zaman biyen zikir lirih, zikir seru niku nek wis tingkat ketip nggih. Nek tingkat dasar kok zikire sing seru. Ora entuk lirih-lirih. Jadi la ilaha illallah. Ya top temenan nganti jerone bergetar nggih. Pikire niku krana nggo nglothok, nggo nyentor kekotoran apa hati. Asal dikir kok kowe bisa 125 nerang keringet sehat badanmu. Tulang belakang diluruskan, tarik nggih. La ilaha illallah dihantamkan ke jantung hati ya kowe. Aduh di penyakit jantung, gagal ginjal, dikire-lire ya tok nggih karo apa ngantuk ya sira iki salah napa mboten ya mboten. Makane ono dikir-dikir sing seru kaya nyeklekke kerekan ngono kowe iki murup ora? Hah? Paham nggih? Ana wis murup lha lirih po ceklek wis pengalaman murup nggih. Bagaimana hatimu bisa terang benderang sementara gambar-gambar makhluk tertempel di kaca cermin hatimu. Itu hati laksana cermin itu dudu lakune bumbu nggih. Jadi kaca niku nang apa kok bisa ora weruh ngarepe iki ana Ka'bah ruhaniyae dhewe lho. Ruhaniyae dhewe niki kan asline luwih gedhe alam semesta. Ruhaniyae dhewe niku ngadeg kok iki weruh Ka'bah asline nggih. Cuman dilebokke nang lempung lha kulit iki akhirnya dadi cilik ra weruh kae iki. Ruhaniyah niku asline hebat nggih. Wong kekuatan akal niku nang jero ruh iso maburke wesi montor mabur nggih. Bisa nyiptake WhatsApp, bisa nyiptake telepon, bisa nyiptake televisi, bisa nyiptake satelit. Niku kekuatan akal napa kekuatan sirah?
Akal niku rohani. Yo akale sih kabeh menungso ora ndelok agama. Asal akale digunakake nggih, ngendi kan males nggih. Dia metu kehebatane bisa nggawe Facebook, bisa nggawe sinyal, bisa nggawe Telegram. Walaupun wis dijurat murah nggih, bisa wali-wali teknologi ini saja. Di HP dhewe, di WhatsApp dhewe, di pesawat dhewe nggih. Pesawatnya kok buruk-buruk niku cahaya, itu numpak apa? Cahaya. Laruhannya niki kan unsur apa? Cahaya nggih. Ketika mau Mbah Khalil jigo ternyata kok wis nulungi wong kelelep nang laut. Ngesuke wong sing kelelep kuwi mara nggawa hadiah macem-macem matur nuwun karo apa? Mbah Khalil nggih. Dan niku masuk akal saja bagi orang yang akalnya memahami. Logikane pri kabeh niku tergantung sing dipikir. Sayyidah Nafisah bayangke apa bae wis nang ngarepe ana. Bukane kuwi duwe hajat sing angel nang Sayyidah Nafisah. Santri Mesir kentekan duit ziarah ning makame Sayyidah Nafisah. Ora suwe entuk duit Sayyidah Nafisah iki mantune Imam Ja'far Shadiq nggih. Niku beliau Sayyidah Nafisah salah satu gurunya Imam Syafi'i. Ketika Imam Syafi'i nang Baghdad niku fikih mending keras. Haram. Sidik-sidik ora kena, tapi begitu nang Mesir ketemu Sayyidah Nafisah banyak meriwayatkan mendengar hadis dari Sayyidah Nafisah mulai kendu. Diarani qaul jadid nggih. Imam Syafi'i mulai penak pemikirannya sehingga wafat beliau pun yang terakhir meminum air yang didoakan oleh Sayyidah Nafisah radhiyallahu taala anha. Niku nek anteng misalnya bayang kayak anggur nggih nang arepe wis ana anggur. Nek ngondi we nganggur ora di sini. Kakean kerentek ora ana sing lakon nggih. Hah? Sayyidah Nafisah jarang kerentek nengon dhewe kan sedetik ingatnya apa meneh 1000 angannya nggih. Allah sak detik angen-angene pira? Saya kudune kowe 1000 ingatnya sedetik apa angannya lho kuwi cok kelakon. Paham nggih? Nengon dhewe kan ora sedetik ingatnya 1000 angannya yo siom kabeh belum kabeh ora ono sing apa nek wali-wali 1000 ingatnya sedetik angannya begitu sedetik ngangen dituruti karo Gusti Allah janjine nang Al-Qur'an kan wong sing wis qalu rabbuna Allah tsumastaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah wong wis Allah istiqomah malaikat kuwi pengin do kenalan karo wong kuwi. Wis malaikat itu kondo aja wedi Kang, aja wedi aku siap dibolone sampeyan. Apa sing kumberentek nang atine wong kuwi jarene Gusti Allah tak turuti. Jadi wis tiap sing weruh dikerenteki kabeh. Mobil apik asik kok duwe mobil kok kuwi. Wadu ayu liwat asik kok duwe bojo kok kuwi. Ya ora ono sing kelakon siji yo. Padha-padha kelakon yo bejo-bejonan tok. Dadi nek Allah ke 24 jam 1 menit kon kretek. Jane duwe Alphard ki asik to. Ya ora suwi kon duwe Alphard temenan. Sing ora pak didiwekmu ora dikrenteke. Pengin be ora, nglingok be ora. Senajan ayu po. Paham nggih? Bener kan dipingini kabeh roh kowe pengin. Karena atine kakean gambar, paham nggih? Bagaimana hatimu kata Mbah Saleh Darat mbok kaya apa le bisa padhang ati ing hale rerupan kang liyane Allah iku kanthil ing dalem kocone ati. Wis mulai ngambah kaya ngoten nggih. Bagaimana hati terang benderang sementara gambar-gambar makhluk saliyane Allah menempel di kaca cermin hati. Mir'ah niku bahasa
Indonesiane kaca pengilon, bahasa Inggrisnya mirror. Iku ti bahasa Arab, paham nggih? Bahasa Inggrisnya apa? Mirror. Mirror apa? Macane apa? Tulisannya mirror. Bahasa Arabnya apa? Mir'ah. Bahasa Jawane pengilon. Paham nggih? Apa spion? Spion dah. Paham nggih? Iku kudu diresiki sing ana mek Allah tok. Priye carane? Ya sing bisa nang ngono sepi dirungokke. Kaya wong gembur-gembur kae, sing krungu mung suaramu dhewe nang rame apa sing krungu apa? Ya kaya wong nang orkes guys, sing krungu mung suara lantunan penyanyine tok. Wes nganti guleng-guleng ngono apa arang suarane penyanyine ki angkles nggih. Ora eling jejere konco kesikut apa ora eling jejere kemebu lho ora eling dan gede apa. Lah ini iso ketika di dalam sepi kok ora ono bisikan-bisikan suara apik pira ono aja meneh swara apa Allah niku nek wis temenan resik lah. Tapi bagaimana hati bisa begitu wong gambar-gambar isih do apa nempel. Oke, bagaimana bisa ikhlas karena Allah? Gambar partai si nempel partai ini dinyek mlebu ngati. Kaifa bagaimana yusriku qalbun hati terang benderang suarul akwan gambar-gambar makhluk itu hidup bu mati akwan nggih muntopiatun terpatri tercetak tertempel fi mir'ati di dalam kaca cermin hati. Nyepi boyo ngrunya tok didine wong atine ngrunti apa resiki. Paham nggih? Sing kunci niku apa? Ati. Atimu apa sing mau pikirke ya niku sing diganjarke nggo sampean. Mukane Pak mati niku mikire sing apik-apik. Mikirin untuk pengapura orang aku mati serati ngapura aku neraka ya aku neraka ge yang neraka temenan kowe pahalane akeh kok sing dipikirke ya Allah nyongke ahli neraka tapi nek jenengan ngapura ya kula mesti ngahaki pengapurane panjenengan kudu yakin ora yakin ya bahaya nggih. Tapi aja ngenteni akhire tok karena biasanya wong akhir niku tergantung apa proses awal dimulai di ilmu paling top niku ilmu pikiran, ora ilmu wali, ora ilmu dukun, ora ilmu apa padha ati sing padang niku durung tentu bener nggih. Padang ngobori wong ya kena. Seorang ahli sihir pun ketika dia menyihir ngecek foto niku bayangane udah foto wong kuwi temenan. Esok dua mesirae ditinggali yang temenan wonge nggih niku kekuatan apa fokus pikiran si gunake Allah be bisa titi nggih tukang-tukang sihir Yaman utawa Oman nggih gawe kudu nggih wetenge sapa aku misale wonge kok dadi wetenge lara niku bagi sing percaya. Nek kula ya ora mempan wis toreko sing mempan kuwi berarti toreko urung mendarah daging lupa berarti la ilaha illallah hisni la ilaha illallah wis bentengku sing kandha Allah niku man dakhala hisni amina min adab siapa masuk bentengku dia akan selamat dari azab Allah itu selamat. Paham nggih? Nyatanya Habib Ali negara Bali para pedandi para layak do hormat karena layak do iso mlebu omahe apa sing dilakoni ya dikira toreko kodriyah mesti diamalke nganti saiki makome dihormati nang Bali gurune dhewe nggih Habib Ali negara Bali niku tambah diang titisan Dewa Murah
kan nek kowe wis toreko ya percayane Allah tok, ora bakal percaya nek ana makhluk niku bisa madharati utawa manfaati. La yusibana illa ma kataballahu lana. Ora ana sesuatu bisa ngenani awake dhewe kecuali wis ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai anugerah atau sebagai ujian nggih. Makane kula niku ora percaya. Walaupun memang ana ilmu-ilmu seperti itu, tapi masuke ya nang ati, nang pikiran, permainan apa? Pikiran. Fokus nggih. Kula tau takok wong ahli pendekar nggih. Arane Kim Taesan jare sekolah nang Shaolin. Pilo anteng nek aku wis mulai yo digebok watu sampai dipalu pun ndase memang atos temenan. Tak takoni kuwi carane priye sampean kok bisa sekuat itu awake dalam ilmu bela diri nggih. Kaya-kaya nyong nek wong Islam ndonga ayat kursi dipalu ra mempan aja entuk pitulunge Allah. Maunah wong lagi itu wong Islam. Kuwi carane kudune ngamalke ilmu arane guru puja. Guru puja ki ilmu di India. Guru puja ki apa? Guru ki menghadirkan guru puja ki ya gurune dipuja. Lah guru tertinggi ki Sang Buddha jarene. Lah terus priye ya aku mbayangke patung Buddha perunggu kuning kayak tak bayangke nganti aku niki wis ilang bahwa diriku adalah patung Buddha itu ya aku diampal dipalu wae ora krasa ngawakku wis diperunggu. Paham nggih? Kuwi latihan ilmu kok iki pirang tahun yang kondo? 4 tahun ora wis nyora Pak Ajar. Makane jare kitab Jamil Usul fil Auliya Rabithah karo guru niku gerbang segala karomah. Wis ora perlu tirakat model-model nggih. Ketika Rabithah guru ilmune gurune mlebu, ilmune gurune dhuwur mlebu entuk barokah. Wong kuwi bayangke patung pimangle awake atos kaya apa? Patung. Aja maneh bayangke para keri-keri guru Rabithah sing teko sapa? Miyabi. Hah? Sing teko sapa? Adegan 19 detik. Kok kuwi panjang padang ati ya wis kudu dilangi sik sing basa kaya ngoten tik jero ati niku kudu dibusek. Mugane engko ilmune carane busek nggih. Asline sampean wis wehi mugane hikam niku tasawuf, tarekah niku prakteke tasawuf tanpa tarekah ya sia-sia. Tarekah tanpa tasawuf itu dene jahil murakkab. Undang-undang pacare otok. Pacare misal arane sapa? Ayu nggih, ayu. Retine wis por. Tapi ayu njaluk terkel lunga wegah. Ayu ning ngkon mas-mas bonyong didulang ora. Jengkel ora ayune. Lagi wong tarekah ora gelem bertasawuf, orang-orang ngerti perintahé Gusti Allah. Ayu. Ayune teko, ayo Mas. Tak jak lunga sayang-sayangan nang si gandu. Ayu. Jengkel pura ayune. Nah, ngertimu kok Allah wis por kowe apa ah? Ora arti larangan, ora arti perintah, bukane tarekah. Ilmune tasawuf teorine prakteke nganggo apa? Tarekah. Niku tau amanikal jasadi wa roh ibarat ilmu tasawuf kaya hikam nasihat diniyah Risalatul Qusyairiyah Kutul Qulub Futuhatur Rabbaniyah niku kerangka lahiriah batiniah kudu nganggo zikir. Makane nang kene kudu digurokke jarene Mbah Saleh Darat
ora iso kowe ngresiki atimu dhewe kelase wis duk biyen hebat kok Syekh Abdul Qadir iki sing ngalap apa guru Imam Haddad iki sing ngalap apa guru Fakih Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi iki sing ngalap guru nah ana wong kondo Torekoh ya Alawiyah Torekoh Qadiriyah duwe apa ora maca silsilah Torekoh Qadiriyah kaya ti Imam Ja'far Shadiq ti Muhammad Al-Baqir ti Ali Zainal Abidin kuwi ahli bait apa dulu hah wis wali-wali temenan iki ngamalke ilmu tasawuf ngamalke ilmu apa Torekoh paham nggih ora usah pengen keramat begitu anteng mikir kira aku senang kira kaya dola-dolo kowe nang kira hah bukane ana bapakane Syekh Hashimuddin arane Syekh Abdul Qadir sing jaga makome Syekh Abdul Qadir ana rombongan di Indonesia ziarah sampean harus sekali ada orang Indonesia yang setiap malam Jumat ziarah ke sini. Nah, siapa? Namanya Dimyati, orang Pandeglang, Banten. Niku puja Dimyati nggih Mursyid Thariqah Syadzaliyah Banten. Sing dene ora suwi saya karo Mbah Yai Kaca Sithik nggih. Kuwi priye? Padahal sing aran ajengan Dimyati utawa Buya Dimyati Cidahu Pandeglang ora tau rindi-rindi sore penang desa mulang esuk mulang sore mulang dibuang tetap gede-gede mana tetap kudu musuh sarah-sarah hadis nggih Toreko ya apa Syadziliyah sing biat Mbah Dalhar waktu congol murid Mbah Dalhar Mbah Tin kuwi priye kowe nek mikir bangsane apa kok kuwi paham nggih tuan-tuan guru ya karena apa yang mereka pikirkan dinyatake karo Gusti Allah ning ngendi pikiran terus tapi ora apa nyoto-nyoto nggih jadi bagi senjata paling utama bagi para aulia niku ya hati sing dilus-lus apa atine ketika zikir metungkul sing dipandeng ya atine dhewe didengarkan suara hatinya mek ora ana gambar apa-apa kejaba mung Allah. Syekh Naqsabandi ya kaya ngoten sampai nang apa arane gurun pasir. Imam Abil Hasan Asyadzili malah nek dekne beliau nek nyepi nang ngono sisa-sisa bangunan tuwa nggih sing nang ngono terkenal ana ular kobra, ana tarantula ono hewan-hewan berbisa nggih Imam Asyadzili miyos duduk ten mriku nang gurun niku kan hewane berbahaya beliau nek kholwat nang kono wong nek wis bengi ra ono wani rek mrono kata beliau wis bisa mbusek kobra wis bisa mbusek tarantula wis bisa mbusek black widow spider wis bisa mbusek kewan-kewan dhewe kecoa ape lari tunggang langgang nggih hah wis bisa mbusek kala jengking mung aja ditiru niku contoh nggih satu ketika Imam Abdul Wahab Asy'arani numpak perahu nyebrang Sungai Nil ternyata ono boyo Sungai Nil kan akeh boyo senumpak kapal 2 kilo karena boyo kuwi mara wis ngelih mural akhirnya Syekh Abdul Wahab Asy'arani memutuskan terjun dari sampan itu ngoyok boyo nah akhirnya malah tutup boyo ngoyok wong tapi wongnya ngoyok apa sama Syekh Ibrahim bin Adham satu ketika dalam pengelanaan beliau tidur di sebuah gua yang ternyata gua itu sarang macan ada 36 ekor macan beliau tidur dengan nyenyak nikmat sampai macan-macannya nggo bantal guling. Hari yang lain beliau meneruskan perjalanan mlebu gua meneh. Ternyata aku sarang lowo. Begitu lowo nem kaget. Syekh Ibrahim bin Adham lowo metu wer Syekh Ibrahim lari tunggang langgang.
Ditanya oleh muridnya, wahai Syekh, tadi malam engkau tidur di gua kandang sarang macan, kok engkau bisa tenang? Ini hanya gua sarang kelelawar, kenapa engkau tunggang langgang? Tadi malam yang kemarin aku tidur di sarang macan, hatiku bersama Allah, sehingga aku tentram dimanapun karena hatiku hanya bersama Allah. Malam ini ketika aku di gua yang sarang kelelawar, hatiku bersama diriku sendiri, hatiku bersama diriku sendiri, sehingga aku lari ketakutan. Makanya kula niki aja ngalami. Kula ketakoni jenengan karo curut wedi napa mboten, ya tergantung hatiku. Nyone nang rame ana ente cok wedi, tapi nek aku dhewe cok ora. Tapi nek rame-rame ana kecoak coro ge cok ngicat Melayu, tapi nek dhewe tak cekel. Memang nyong sering nyone rame-rame iki ana kecoak nyong Melayu iki singkire-singkire ya mbuh gaya mbuh haleman nggih. Tapi nek aku dhewe biasa tok tak cekel, tak banteng tok pek mati. Tapi nek karo wong-wong jare ucap dengan kita tok wedi apa bre. Paham nggih? Nang ngono sepi, nyonya kelula wanita cekel tak singkirke wis. Lapan njok tulung sapa? Nek ora Allah. Dong rame aku wong rame ana ula mesti gembur. Ula ser cekel saya tulung saya kuwi. Mangke pikiranku ne dadi sempit. Paham nggih? Tapi nek aku dhewe biasa tok. Nyong tau nang alas, tau nang apa panjak tulung sapa. Ana ula ya tak sawang lakon priye. Pak Melayu rindi wong dhewe ling-alingu nggih. Akhirnya Allah tok malah hatine dadi tentrem turu ngorok nang alas puo. Lah panjak tulung sapa. Dong ana kanca malah pikirane dadi apa sempit. Ana kresek-kresek alang lari kami celengen nggih. Dene celeng maksudnya. Hah? Jebulno kodho. Hah? Isi Melayu sing isi melu apa? Niku wong nek kembul wong pikirane dadi apa? Sempit. Mukane kala-kala pikiran iki cok menyempit, cok meluas. Menyempit terus ya bahaya, meluas terus ya usulah kakan mikir terus ya cok stres. Ora tau mikir ya padha bae didine cok ngawur nggih. Ngamprul. Ati niku kaya ngoten. Makane kaifa yusyriku qalbun, bagaimana hati terang benderang, suarul akwan, gambar-gambar macam-macamnya makhluk muntabi'atun fi mir'ati, masih menempel di kaca cermin hati. Priye kowe Pak bisa ikhlas? Bagaimana engkau bisa melihat tembus pandang ke cermin sementara cerminnya masih berisi gambar-gambar nggih? Mustahil napa mboten? Paham nggih? Makane kudu diresiki kacane miratun. Paham nggih? Nek maratun waduh miratun apa? Kaca mukane paling hobi berkaca iki apa? Paham nggih? Tapi nek wis ajar ilmu ma'rifat ya kudune sering maca didelok raimu ki priye. Paham nggih? Pun paham nggih? Kaifa yusriku qalbun suwarul akwan muntabi'atun fi qira'ati. Iku digosok sing ana mung Allah. Nek sing ana mung Allah semuanya menjadi mudah saja. Perkara sulit menjadi mudah. Ngon dhewe atine karo nafsune dhewe perkara mudah menjadi apa sulit. Kaya mau Syekh Ibrahim bin Adham, dua keadaan sing wingi nang kandang nang sarang macan atine si Allah wae kenceng santai tok turu dong iki nang guwa isine lawa atine si ndungeng dhewe ora karo apa Allah. Lawane mabur dene lari tunggang langgang niku keadaan hati. Makanya aku ki ora duwe rumus wedi utawa wani.
Saman wani rak karo macan yo cok wani cok ora ndelok keadaan. Kadang kepepet yo Bu sak nyekele sabet ke mbura. Dina ana kanca sing jaluk tulung ya pakake kancane. Tulung ya apa dhewe tok kecing mbok wis apa. Wis ra ono liyane ya Bu apa. Niku nek sufi temenan, ora ono kamus wedi utawa apa. Wan delok keadaan tok ta atiku sih wong mikirane mbumbu ana corope nyong kaget jenggirat nggih. Tapi ketika aku sik santai karo Allah ana kala jengking gedine sak jam iki. Musuh darane ngapusi yo kala jengking sak jam iki ana temenan. Gedhe tur koyo helikopter bentukne nger. Ah, kala-kala tiru Imam Asy'ari kowe nyokot yo dikersake Allah. Kowe ora nyokot yo dikersake Allah. Ya ora nyokot temenan. Ya tahu aku nang Sayyid Ahmad. Ku karo kanca loro. Kancane mesti ngrungokke iki. Yang sing jiko Al-Fatihah tik jero kuburane Dato Ahmad metu pawon gedhe sak cendhek-cendhek ting isor tengere kae buru lho. Nah aku padha bae pawon ngantuk ya dikersake Allah nya sewutuh anteng bae. Padahal yang pertama dantup ki aku nang dengkul slet kok aku tak tahan tok anteng tok aku sing loro lari tunggang langgang diantup sirai kegerentek songo ndas telu kegerenem mulai bengep nggih nanti tangannya aku langsung lemu total nyupir iki aku ya wis ra kuat iki saya jadi tangan-tangannya terkengkeng jadi tak tuku obat nang apotek. Artinya aku ora gantung, padahal aku gantung, tapi siji tok, ting siji, langsung loro berlari apa. Ngoyo kabeh. Niku wayah kuwi keadaanku sik karo Allah gantung tawon mbak ora mikir. Dan wayahku memang akune ora terasa. Baru setelah tekan ngomah weruh anak weruh bojo Allah wis mulai ilang ya apa kok sikilku tak mlaku kok angel tak delok jebune sikilku abu iki karo maratu kok tanggoe Habib iki ora mempan dan tertawa jebune kok sing mempan tapi krasane kula baru setelah ning omah sikilku dadi gedhi karang kula sing dantuk sikil siji tok entir karang sila pas metune di ngisor silaku bet lho nggih ora kerasa. Iki wayah kuwi atine sih isi tentram bersama Allah. Begitu senang omah, weruh bojo mesem, weruh anak mesem, tilak wis pengin guyon karo anak karang diwe duwali nggih, cok-cokan tok. Allah cok mancel cok ora nggih. Mulai wis kewu abuh. Tapi sing begitu lari tunggang langgang ya langsung abuh nang ngono sak nalika. Nggih, kira itu banget nggih. Paham nggih? Niku keadaan hati niku ya ngoten. Member bae Syekh Ibrahim bin Adham ketika hatinya hanya bersama Allah turunan ngandang macan kuang kelas. Ketika hatinya bersama hawa nafsunya ndungeng dhewe ngalor ngidul apa? Karo lawa kuwi lari apa? Lawa bubar kok. Karo lawa bubar kuwi lari tunggang langgang nggih. Makane kudu diresiki sik. Am kaifa yarhalu ilallah wa huwa mukabbalun bi syahawatih. Pertanyaan berikutnya niki kan urung jawaban nggih, jawabane pertanyaan pertama, bagaimana hatimu bisa terang benderang sementara gambar-gambar makhluk menempel di kaca cermin hatimu. Am kaifa yarhalu ilallah wa huwa mukabbalun bi syahawatih. Am kaifa utawi hale kepriye yarhalu berangkat ati ilallah maring Gusti Allah wa huwa hale utawi qalbun iku mukabbalun den serimbung bisyahawati kelawan pira-pira syahawate qalbun jarene Mbah Saleh Darat
balik kaya apa oleh bisa lumaku maring Allah lan ing hale wong iku tegese atine wong iku ijih den srimpung kelawan syahwate. Bagaimana engkau bisa berjalan asair, kowe ngambah jalan, tapi bagaimana engkau bisa berjalan walaupun engkau telah berada di jalan ketika hatimu masih terbelenggu, tercancang oleh keinginan-keinginanmu. Harus kandalan ngerti ke tujuan di Jakarta gitu Pekalongan ngulon, tapi kowe sih keserimpung karo keinginanmu pengin ring sendeleng. Jalannya tekan Jakarta, tapi hati mbune berwarung ayu mentek-mentek nggih. Saya pengin mampir. Yo. Ya tekane suwi napa bener? Hah? Bagaimana engkau akan segera sampai berjalan menuju Allah sementara engkau masih terbelenggu keinginan-keinginan. Ini kowe pengin dari Jakarta, nang apa ora mangkat-mangkat man, kula sih pengin istirahat, kula sih walaupun kowe serti dalane, kula sih pengin itu harusnya lepaskan semua keinginan mangkat ring Jakarta. Nek sing duwe keinginan liya ya mesti kowe keserimpung. Maksudnya bagaimana? Insya Allah pertemuan berikutnya akan kita bahas jawaban-jawaban dari dua pertanyaan itu. Bagaimana hati terang benderang ketika bentuk-bentuk gambar-gambar makhluk puluhan ewon patih murah ngenes nggih sing tiga gambar iki familiar utawa piro gambar iki mungsa patih murah ya alamat entuk patih murah terus nggih. Bagaimana hati bisa terang benderang ketika gambar makhluk masih menempel di dinding kaca cermin hati? Bagaimana engkau berjalan menuju Allah sementara engkau masih terbelenggu oleh keinginan? Paham nggih? Kowe parek Jakarta kuwi kudu ninggalke keinginan reno-reno sih. Pengin turu karo bojo, malam iki pengin mesraan karo anak, malam iki pengin kudu ninggalke. Kepatkan kene iki kudune meninggalkan keinginan macam-macam nang omah ora ditinggalkan ora tekan kene pengin tok. Engko si Mas, pok ketarung turu nggih. Apriye bagaimana engkau akan sampai sementara engkau masih terbelenggu keinginan? Salahkah duwe keinginan boten, cuman ana carane. Wong nek pengen cepat sampai kepada Allah ya kudune melepaskan dari belenggu apa keinginan. Perlu ra duwe keinginan, nek perlu sing mau lakoni kuwi keinginane sing gawe urip, sehingga engkau tidak punya keinginan sing mau lakoni keinginan sing gawe urip. Contoh sampean ngaji kok iki niate anut keinginane sing gawe urip ya entuk ganjaran, karena sing gawe urip pancen ngongkon dhewe luru apa ilmu. Sing gawe urip ku ora pengin aja lakoni. Wis mending Pak alamatkan nggih, ku hapus semua keinginanku, aku akan melakukan semua keinginanmu. Wali temenan nggih. Gusti Allah ki yo pengin nyawang kowe sregep kerja ki pengin. Gusti Allah ki yo pengin nek kowe kerja aja ngapusi kancane. Gusti Allah ki yo pengin kowe nek kerja aja ngaci maki hasud karo kanca sak kantore. Gusti Allah seneng. Anggone desi nang pabrik boyo kowe wali, paham nggih? Kiai maca kitab wis tak nyindir kiai kae gara-gara beda pendapat karo aku, Pak ngampal kiai kae gara-gara kitabe sing dienggo ora patek muktabar. Ngaji po mangko anut iblis nggih, ora anut apa Gusti Allah. Paham nggih? Keinginan Allah iki kan akeh. Mana wali-wali niku carane bukan berarti dhewe Gusti Allah ki ya pengin sampean mangan sing enak-enak. Kulo ming thayyibat, iki kekasihku menungso mangan sing enak-enak. Sing ora enak dipangan barang mambu beling silat apa. Gusti Allah melase pok brak karo ngendire iki, ha? Kulo mangano wala tusrifu, kulu washrabu, mangan ngombe nggih wala tusrifu, tapi aja lelu
wian. Innallaha la yuhibbul musrifin. Allah kira seneng kawula sing leluwian. Niku sebuah nganggo klambi sing setil kaya khudzu zinatakum. Qul man harrama zinatallah. Sapa sing ngaramke nganggo api-api nyetil, nganggo HP sing apik, nganggo mobil sing apik. Tinggal Gusti Allah seneng timbang nyawang wong golput malut ora tau sesuci nggih. Nganggo sandal sing apik. Niku nganggo klambi sing apik niku ya perintahe Allah. Nek kowe duwe ora duwe ya qanaah nrimo. Iki kabeh niku sing penting ana apa? Ilmune nggih. Pokoknya nek keinginanmu mau lepaskan yang saiki Pak anute keinginannya Allah. Kowe karo bojo ora usah menang-menangke, bener bos ngalah bae. Gusti Allah seneng karo wong kopi wa ashiruhunna bil, pergaulilah anak istrimu keluargamu dengan cara yang baik. Ojo KDRT kan teman-teman serambang-serambangan gelas. Itu kan keinginan Allah. Sehingga aku dengan gue memahami kok gue saya mau lakoni dudu apa keinginanmu sendiri, tapi melaksanakan keinginan Allah Subhanahu wa ta'ala. Lah caranya apa yang kan kita perbuat itu nuruti keinginannya Allah ya mestinya ngaji karo guru ngerti, paham ya? Nah, insyaallah pertemuan berikutnya menjawab bagaimana hati terang benderang sementara gambar-gambar makhluk menempel di cermin hati. Bagaimana engkau sampai perjalanan menuju Allah sementara engkau masih terbelenggu memperturutkan keinginan. Bagaimana lengkapnya insyaallah pertemuan berikutnya. Malam ini pas haulnya Sayyid Awad bin Ali bin Husain bin Yahya, haulnya Sayyid Husain bin Ali bin Yahya, haulnya Sayyid Muhammad bin Ali bin Husain bin Yahya, dan para sesepuh desa Ngalian Wonosobo malam ini juga di sana diperingati secara sederhana karena keadaan yang masih belum memperoleh izin dari pihak terkait sehingga dilaksanakan secara sederhana, dan kita juga memperingati haul ini dari sini. Kita doa bersama semoga para arwah syuhada, para arwah datuk-datuk kita, para arwah orang-orang yang dimakamkan di makam Blawong Ngalian diampuni oleh Allah, diberi rahmat oleh Allah, dan apa yang kita baca kita niatkan untuk mereka dan semoga tercurah kepada diri kita, keluarga kita, sehingga kita dikumpulkan kelak di alam kubur bersama para syuhada, para solihin, dan para aulia. Ala hadhihi al-Fatihah. Wa ila hadrati Sayyidil Habib Awad bin Husain bin Yahya wa Sayyidil Habib Ali bin Husain bin Husain Muhammad bin Ali bin Husain bin Yahya wa usulihim wa furihim wa ahli silsilatihim wa lakhidin yawmiddin. Syai'ulillahi lana wa lahumul Fatihah. Ya Rabbana a'tarafna bi annana mu'tarafna wa annana asrafna ashrafna fatub alaina taubah taghsil li kulli hawbah ustur lana al-awrati waghfir li walidina rabbi wa mauludina wal ahli wal ikhwani wa sairil khillani wa kulli dhi mahabbah aw jiratin aw suhbah wal muslimina ajma' rabbi asma' fadlan wa judan man nala biktisab